Abjad iki termasuk jeneng setan. Setan iki setan jenius. Khusus ganggu para nabi, para wali, ahli ilmu. Nek wong awam ora bakal diganggu. Iki memang spesialis ganggu para wong sing duwe ilmu. Kanjeng Nabi pernah diganggu. Menurut Syekh Abdul Qadir Jailani pernah diganggu. Sampai Kiai Barseso lho sing terkenal sampai tersesat, mati suul khotimah. Kuwi hasil kerja daripada abjad. Abjad itu maknanya apa? Putih. Dekne kuwi nyamar, caranya selalu menyamar sebagai Allah, sebagai malaikat, sebagai orang alim, tapi kanggo apa? Nyesatno wong sing duwe ilmu. Serius? Sebungkus kopi lasem bisa ditukar dengan 200-an kitab makna pesantren dan makna pegon Jawa? Sangat bisa lah. Kalau kamu beli kitabnya, kamu bisa habis puluhan juta. Tapi di sini maharnya setara sebungkus kopi lasem. Bagaimana caranya? Klik aja link bio ketua kita, Abdullah Badri. Klik buy now, beres sudah. Seterusnya bisa kamu miliki. Nah iki Kanjeng Nabi ya pernah ceritane, tapi kita riwayate riwayat dhaif ya. Percayalah, ora percaya ya gak apa-apa. Tapi iki ditutur karo Imam Sa'labi nunggu kitabe Al-Kasfu wal Bayan. Juz 18 nalikane nafsiri surat Al-Hajj. Iki dikake karo Imam Sa'labi, riwayat dari beberapa orang yang menyebutkan bahwa zaman kae Kanjeng Nabi cicik ning Mekah itu punya angen-angen supayane piye carane kaume kuwi padha iman karo Allah. Sehingga apa Kanjeng Nabi ku rada sedih iki kepiye ya carane ngajak iman karo wong-wong Mekah sing angel kandhanane. Akhirnya Kanjeng Nabi iki berharap supaya ada turun ayat sing nyenengake wong-wong, terutama sing bicara soal ketuhanan mereka. Nah, akhirnya turunlah ayat An-Najm sing diawali karo wan najmi idza hawa. Nah, pas wayah sampai ayat afara'aitumul lata wal uzza wa manata salisatal ukhra. Bakto kuwi Kanjeng Nabi kuwi diselencakno karo abjad sing nyamar dadi Jibril iku. Diselencakno iki kepiye? Tilkal gharani kul ula wa inna syafa'atuhunna la turtaja. Iki gaweane abjad iki. Ayat sing sak benere kan ora iki. Maknane apa? Fara itu melat awal Uzza. Kira arti apa? Iku lho Lata karo Uzza jeneng brolone wong jahiliyah iki. Pamanat salisatal ukhra, manat berhala yang ketiga. Tilkal gharani kul ula, maknane apa? Mereka adalah burung-burung bangau. Tapi wa inna syafa'atuhunna la turtaja. Tapi syafaat mereka sangat diharapkan. Kuwi kan ya menyesatkan. Tapi begitu wong kafir iku udah krungu ayat iku, suwene ora karo-karuan. Mau kamar tabian ya. Dene kok nyebut sing disembah awake dhewe kok apik-apik ya. Ngono. Wong kafir Quraisy. Biasanya Gusti Allah yang disebut Maha memberi rezeki, Maha mematikan, Maha menghidupkan. Tapi iki kok ana ayat tapi. Berhala-berhala kita itu ternyata bisa memberikan syafaat besok. Ya wis ngono, kita dukung gerakan Muhammad. Ngomongin wong kafir iki kaya ngono. Wayah turun ayat kuwi, Kanjeng Nabi ngajak sujud syukur saking senenge rak karu-karuan. Ngajak sujud syukur karo para sahabat sing iman maupun wong-wong sing jek do kafir. Sujud ning masjid, kafir maupun mukmin sujud kabeh kecuali wong loro tok sing rak sujud kamerga apa dekne tuwek. Jenenge Walid bin Mughirah karo Abu Uhaihah Sa'id bin Al-As. Kabar sujude wong kafir Quraisy karo Kanjeng Rasul bersama sahabat-sahabat Kanjeng Rasul ning masjid kuwi dikrungu karo para umat Islam ning Habasyah Ethiopia kono. Mereka mendengar bahwa orang kafir Quraisy saiki wis mlebu Islam kabeh melu Kanjeng Rasul. Seneng mereka. Wong kafir Quraisy kuwi lho akhirnya ya padha wae apal karo ayat sing kemudian dikenal sebagai ayat Al-Ghurani kuwi. Tapi apa yang terjadi kemudian? Jibril terus akhirnya moro. Jibril sing asli iki. Mada sonata ya Muhammad? Laqad talau ta'ala nas malam atika bihi anillah. Jadi ini Jibril ngono. Piye iki Muhammad? Kowe kok macakno ayat karo wong-wong sing aku ora nurunke nunggone kowe. Wakul ta malamnya kulat lan ora diucapke karo Gusti Allah. Kanjeng Nabi kan akhirnya kaget lho, masa? Ndek iki sapa? Ya ragu. Pas waktu iki Kanjeng Nabi durung ngerti nek dihapusi karo jenenge abjad. Nah iki lho sing jenenge abjad iku putih. Ketoke putih tapi asline ya ireng. Ngelmune ireng tapi klambine putih. Makanya disebut abjad. Ganti, iki sing bener. Jibril ngomong ngono. Lah terus piye sing bener? Afara'aitumul lata wal uzza wa manata salisatal ukhra. Alakumul dzakaru wa lahul unsa. Tilka idang qismatun ziza. Kuwi sing bener. Iku gawe wong musyrik ku malah masa ana burung-burung bangau. Berhala-berhalane wong kafir Quraisy bisa memberikan syafaat. Ketemu pirang perkara. Bariku terus Kanjeng Nabi mengumumkan revisi ayat.
bareng direvisi kaya mengkono kuwi mau, terus akhirnya wong kafir Quraisy ngece karo Kanjeng Nabi. Muhammad plin plan. Dewi ngomong A, saiki ngomong B. Wis kadung kin apal karo ayat gorone, malah ora kanggo. Ya maksudnya kepiye? Ya guru-guru kuwi wong kafir Quraisy iku ora tambah seneng karo Kanjeng Rasul, tapi kemudian malah tambah musoi Kanjeng Rasul. Kilah akibate setan abiyat utawa jin abiyat. Sampai saiki kiai-kiai sing misalnya hafal Quran, ahli kitab kuning, ahli ngei nasihat, kadang iki dikancani karo abiyat. Entek ganggu iki suwi ora krasa. Contone lah kaya sapa? Si Abdul Qadir Al-Jailani. Wayah kuwi lagi kholwat ditekani karo wong sing ngaku Gusti Allah. Lu ngaku Gusti Allah. Fakot ahlal tulakal muharramat. Tapi kemudian apa? Dibantah karo si Abdul Qadir Al-Jailani. Ikhsa ya lain, minggat to. Ora mungkin Gusti Allah kuwi merintah perkara sing elek, layak mur bil fahsya. Si Abdul Qadir Jailani delalah ditulung sebab apa? Ngilmu syariat. Barse ora selamat. Saiki sing urip ora abiyat isih ngancani kiai-kiai sing rada klenik-klenik barang iki lho. Terus sing ora nganggo pedoman syariat tapi nganggo pedoman-pedoman sing ora ana dasare iki lho. Contoh, ana wong ngarani Gusti Allah duwe silit. Biasane sing disesatno iku tauhide, ora syariate, tapi tauhide. Yo selang ibadah mempeng, tapi ora kanggo soalé apa? Tauhide kocar-kacir. Nah, iki biasane sing diganggu sapa? Sing duwe ilmu. Nek sampean duwe ilmu, biasane kancamu iku paling elit jenenge abiyat. Makane hati-hati. Kanjeng Nabi pernah diganggu, tapi iki riwayat dhaif ya. Sekali lagi iki riwayat dhaif. Kanggo ngeling-eling tak ge syair niki. Nah, iki syaire. وسوس للعالم أبيض هو جنس من الشيطان للنبي غوى وسوس للعالم أبيض هو جنس من الشيطان للنبي غوى